hati sunyo Sundrut, sundrut, sundrut.
nenggang sasongko ku menyar siring mas mas murukeng langit sumeng pura resenes mas oh bilahing ilahe ngawi kena mastu purnomo sidem ngawi kena mastu silat meringwang jagat karono siram tondo kawisi saning disono sono sinawung lang lopes dimasih tantun lambaing budo jinantur tutur katelo tulo tulat melat yang baratio minur sitong upama panamnis koro karono giltim yang jaman buruo binarti tameng lalu tumang ke tekapas nalinggu bito tanpun renggeng pralambang matumpo-tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang murwo berwakaning kundoli narik rututing boso dungeng kunung musuroso ninaraso yokaraos mulat cari rohang rusowani ruhing diri rasa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarbeh busri nakum caing carito lo becewus gemelar jeruning pakeliran yaiku sejati namriksani panggelaran dinggen purwo suryo tundron darum yang kartiko pinurboko drating kawoso sariratri hangi dari bawono purwo tekeng duksino gilir gemandi teman dati petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan kangkar temangkar kaya siram bun kaya jawa pati ngerembia dadyo padang ingkutu-kutu walang atogo buron monom yang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padang teramang adun hari sang iwang rawi ingkeng asamer bawani jagat mungguin jagat witan tuk mungup-mungup mungguin hangrani kukerabar merengangah lamun keksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang iwang arko katun semua balak menan kering abang ismu jenar kapar bawan menari sang iwang basonto tanun tuku katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucuing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kawulo dasi dinrar sangupaya bugo garap tegal sawai anglo seluruh tanah pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samaneh ono pirembagan samarawangi sangiwarga saya dangu saya inggil katon sunare jagat pus katon melok dening ing kebelan papat lur kidul wetan kulon sunare jagat kang samrebut biyodo rebut tejo rebut kekuwung parandene datan ono ing kemadani kekunging projo ing Dwarawati ya ing Dwaraka ya ing Jenggala Manik marmung upaya garis 100 tan 2 kali 1000 tan jangkep 3
Kronogoro Ndurawati dumadi saking kula kula bebanjaran Singasapan Tuyo benawi tinampi ombak samudra pirang langut kang tanpa pagut pegating panikal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik sameneh kineping jurang corong kinepung guwa serung kinarja susuing peksilawet miyang sarang burung wonten ing pasisir antar sasana jembar kebeganing pasir gumelaring garis pinggir tanem tuwuhang rembuyung royo-royo karang kitri ruwi-ruwi ning klopo pratandha bimi subur pasinten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung lu panjengan hangerang sang langit linggak linggok lampahing toyo nyumijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinara para playune tinami waduk binendung-bendung kinarya hangreni sawah miyang pategalaning narakisma wekel mangleng tetanen bebasatan ana bumi sacengkang kang sawo sadaya tinanduran tanen tuwu kang ora kapitan yo Bathari Sri Haglaring Pasabinan Yayah Rukmi Sari kang pinangku pertiwi patekane nunggu kula wijeng kang rembuyung gegodhongane hambiyet wae nganti kaya manglung manglung wiwitane pola kependhem pola kesimpar pola gumantung sadaya tanku jiwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri ingone ana Jagaya Pitiwen sangsang rembaka lamun jangagler ing panggonan lamun wanci serap surya samya mulih marang kandhangi dewi-dewi tatanana carane kandhang nganggo kinanjing palang labetepi saking tindak Durjana Cuti samya sayek seko kapti akarya luhuring nusa bangsa dewi negari Ndorowati wono gengimbanging gunung hanggung leksa merik lestari runtu murun terah tumerah sadaya dadi regu reganing kinungan langkung-langkung lamun tata tinaliti jalma sampe-sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsul sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ing jejiban inggih mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya ingin berasa ke negari Ndorowati nalika semula ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara Kedhiyabore padang jagate dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta pusaran ing adil projo Ndorowati menang ngucapno dosa namaning sanoto dosaran yang sepuluh nama musmestani jejuluk Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ya Padmanaba ya Sasra Sumpena ya Sang Kesawa ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Narayana Nata lamun alindra guna ing agunatan ngendhak gunaning jalma luhur datanan kulung kuli andhapan kasoring sesami yen to kinunggih wering jajahan luhuring prabon sadalu mangke tangga pedhete pinunggal kang kawicarita ri sajeng santuk marang mestinggil mlatu tulungga dampar kang pinalipit ing kencana pinatik susupyana werna lremek babut permadani sinebaran sari sari kang asginanda pitulis sacepat kasturi dinayap sanggaring para bedha manggung tanggung japa paloro ing samya ngampil upacaraning prabon banyak dalan sawung galing kaco asti panggo kang samo rupo gila putra naring manyuro kanan kiring kungas gantaning sano to pindo perayangan blabar dumugeng pangoraan tembini kang muni ngostono sipat kamanung sani banyak sanggiwang Bathara Wisnu angge jawantah binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kaswargan pepanggenggeng pasir baning Purwadya Bala para kawula, para nayaka mekambir mlebar yayah samudra dadan tepi miwas sanggane para anung-anung tungguling mrejing Ndorowati ingkang sampun kemarin nyerpepeh pindha soto metarangan suku janggut teken dodo mabukuh susilastawa menika ta warnane putra nata ing Ndorowati satra ing parang garuda kekasih Raden Samba ya Raden Kusuma Kilatmoko satriya beranjak pasemone receh pangandikane angudanasih
pengawak menjangan ketawang. Hanggung Mastuti lawan dawing teng Rama nalinduring Durawati. Mula dadal muka lamun tan sacinaket dening Sang Buminata ing Dwaraka. Sumambung pinggahipun. Senopati kegedhuk tetanggulaning kewuh Praja ing Durawati. Satra ing garba ruji Raden Harya Setyaki, ya Singa Mulang Jaya, ya Tambak Yudha, ya Bima Kuntring, ya Wresniwira, ya Yuyudana. Satra Sakti Kalintang jayaning merang bebasan tinata mendhat jinara menter tinundak bengkung sinuduk utung. Mila tatamu kalamun dados bebetenging Praja ing Dwaraka. Raden Harya Setyaki mengkraken Sang Nindya Mantri mungko marsaning Praja. Ada dalam yang Widoro Kandang Rekyono Patih Udowo ya Sang Kresneng Koro yang jawi andir melabar sangganing poro nayoko punggo yang samyo mangarsomo jejel riel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan boslo labet kadang morosipo yang alun-alun hamlutak gendera rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yayah imonti mongso labu paing megar mindut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing rangkep ya jating arenge mangsa tiga para dening manggir didhem permanem nanono banek ing malang alisik nadyan gegodongan taneng ngubah samirana datan mampah kapal sumung swaraning pradongga miwa pangli ing oranggono data sakling manggih kawis tingal sowanipun narindring traju trisno Kapernat majaning Sanata ing Durawati jejuluk Sanata Prabu Stejo Bomo Narakasura. Riwasna mabuka madaning Datuloyo dadosaken kagating kalih Nata Durawati. Mila sikura medhar pangandikan Nata ing Dwaraka wau. Dadya kumangguru jeneng pangandika Sanata Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan. Sembah niring ngulun kapurba risang ngurbeng rat ing om
setinon ning basa wakan busana maneka warna Peteng Udyono Miang Panjra Sarwarukmo manik noro noro wakta ong Prabanyo kang so merat kenyaring tejo laliwa sisiring tadit om om wimbo kekanda amre Tiuping maruto maruto mando Sabaran mangambar kungas
mangkyo taracating plaja kawuryan wusunya ruri mangraheng ukara karana tanpa palupi atilar silastuti Sujono sarjono kalulun kolotido didem tandaning tu mati Sukmono mati ni ruwe ono sasmin taning sun jagat wasisaning ubodoro kakang pati udowo ayun dadiake kaget siro kakang pati udowo ing sun biji mangar somo kakang pati udowo nol diwaji semban kulo gusti kulo ingkang sinuring doro pati wanter sabdo pangandika paduka amiji dateng pisowanipun ingkang abdi pun pati udowo kepareng ingkang abdipun Pati Udawa cemadung dawuh diwaji semban kula. Kakang Pati Udawa iya kadiparan anggonira Kakang Pati Udawa ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata marang negaring Durawati. Kakang Pati Udawa maratiyake matur marang panjenengane ingsun samendhang aja nganti ing karembet Kakang Pati Udawa diwaji semban kula. Menawi paduka ndangu bab tuturake ing praja Satya mboten badhe anggujiwani. Para kawula sami sayek saka kabdi akara luhuring nusa bangsa tuwi negaring Durawati medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen nulah kridaning abrang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muga mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ing abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diwaji sesembahan kula. Kakang Pati Udawa ndadekake bombong tiasingsun ora liwat pagaryan ingkang utama tindakno selawase Kakang Pati Udawa menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwuning Durawati ndadekake kaget penggalihku ora pangling ingkang suwanana ngabyantaraning ingsun iki kaya atmajaning ingsun Setijo Bomo Nara Kasura anak lanang anindita bocah mursid isa mikul dur mendem jero kelawan wong tuwa Setijo padha harjo sak praptani ronggir atmajaning sun Bomo Nara Kasura Munamit pasang kali mantapi tinebinengi ladeni dumawaing tawang tuwang Rama Prabu wanter anggen paduka andhang dhateng pisowanipun ingkang putra pun Setijo
tansah pinaringaning kawidadan nering sambi kula sawanipun ingkang putra manggih widodo niskala. Namung keparenga ingkang putra ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Rama Prabu. Sesembahan kula Rama Prabu pangayoman kula ing Ndarawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya nggih, ingsun tampa akarya bombong penggalihipun Rama ora liwat pangestuningipun Rama tampan ana kula setijo. Kula pundingga jimat paripindayan ning kasantosan paring mangestu paduka Kanjeng Rama amawahana kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama setijo bumanara kusura. Iya nunamit pasang Kalimantabit Kakang Mas sarawu paduka Kakang Mas Traju Trisno ingkang rayin parang garuda ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Kakang Mas Tijo. Kadangipun Kakang Yayi sombo ya siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa karya bombong penggaling pun Kakang ing Traju Trisno ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana sombo. Lho nggih kula mundi nggo jimat paripendayan ning kasantosan mugi kasekecakno anggenjengan kula lenggah Kanjeng Koko Prabu Setijo. Wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ngono ing Datriya Projing Ndarawati sowan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna kadangku Yayi Sombo. Nyuwun pamunten nggih. Sarawipun Angger Setijo ing pamaning garba ruji ngaturaken karaharjan rawujeng andika Angger Setijo Bomo Narakasura. Berkah pengestripun paman garba ruji widodo ning sambi kula sowanipun ingkang putra. Namung parengku kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman lo tampi dawuh sami-sami mugi kasekecakno anggenipun lenggah madaning Datulya negari Ndarawati nggih. Dhi paman sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Ndaraka nggih katuran karaharjan rawuhipun Angger Setijo Siwapati Udawa iki wilujeng wa kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Wapati Udawa nggih kula tampi dawuh sami-sami mugi kasekecakno anggenjeng andika lenggah nggih Angger Setijo sampun boten kirang prayogi pisuwanipun ingkang putra pun Bomo Narakasura Wapati Udawa. Atmajaning Sun Setijo gawe kaget penggalihipun Rama ing Ndarawati sengkan-sengkan datanpa pepoyan sawaning Setijo marang Projing Ndarawati apa to kang dadi darunane kulub mono diage matura marang ngersaning wong atuwame ing Ndarawati pun Rama nedya midhangetake ing tetela apa to wigatine dene sira tanpa taliwara tumuli sowan marang Projing Ndaraka nggir Setijo. Nunamin pasang Kalimantabit tinebine ing ladune dumawaing tawang tuwang Kanjeng Rama menawi sekinten ingkang putra kadhak wilepat dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala tartemtu badhe kula tampi kanthi lega-legawaning manah. Krana anggen kula sowan wonten negari Ndarawati mboten cecala ingkang saderengipun handatosaken kejut penggalih paduka Kanjeng Rama ingkang sepisan netepi dhateng dharmanipun kula minangka dados putra paduka Kanjeng Rama ingkang tansah kedah asung bulu bekti miyang glondhong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni saking negari Traju Trisna sampun laturaken dhateng resa paduka Kanjeng Rama tandha sih bektinipun ingkang putra dhateng paduka Kanjeng Rama. Ya kula wis ndak tampa karya bombong penggalihipun Rama dene dungkap ing ngangka kalih wale-wale menapa sowan rasa paduka Kanjeng Rama menika istunipun badhe ngaturaken wigatosipun wonten wigatos menika kala wau magepokan kalian gegembolaning raos kula ingkang sampun ginebeng pinten-pinten candra laminipun sakmangke kula wantunaken badhe ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Ndarawati Setijo kaya ana wigati ingkang banget tumuli rada maju nggone rasowan nggir kulub Narakasura pun Rama nedya ngangulake jangga nilingaken karna nampa marang atur ingat majaku Traju Trisna Setijo Bomo Narakasura sampunipun parengaken Kanjeng Rama mara tak paringi kamardikan nggir kulub Setijo Bomo Narakasura handrah ingkang puswita rum kasiling samirana mri
Sekar kadung kungas gandanyo maweh raras ernaning dio punten Kanjeng Rama. Ing sepisan sawanipun inggih putra, atur pangabekti dhateng patuku Kanjeng Rama dungkap angka kalih. Estripun sampun dangu anggen kula anggen gadhang dhateng pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng menika kula wau. Krana inggih putra sampun nampi sasmita saking Jawata bilih sak mangke Jawata badhe matedhaken. Inggih menika wujudipun kanugrahan inggih winastan Wahyu Senopati. Rama wale-wale menapa mugi andadosna ing kawuningan sawanipun ingkang putra pun Stijo Bhoma Narakasura menika sampun kaombyong dening Kanjeng Eyang Nagaraja ingkang sakmangke mapan wonten sak jawining negari Ndorowati sampun ngantos sakmangke damel hujat sanggening para kawula ingkang sami gantung madaning Datulaya Kanjeng Rama pukulun lenggah sak jabaning rangkah projing Ndoroka kasinggihan mekaten krono pangajaipun tuwin dawuhipun Kanjeng Eyang Pukulun ingkang sakmangke dawuh dhateng ingkang putra pun Stijo supados kula kumawantun ngunjuk atur ngersa paduka Kanjeng Rama ngemuti bilih paduka Kanjeng Rama menika tiyang sepuh kula bebasan wonten tetembungan anak polah bapa kudu kepradha kula sampun gadhah pepinginan ingkang sakmangke kinarya saroranggen kula saged mikul dhuwur mendhem jero karo tiyang sepuh kulo saged anjunjung derajatipun tiyang sepuh miwah kulo saged damel kuncoro asmanipun tiyang sepuh sarana kula hanggayuh Wahyu Senopati Rama kula nuwun sewu wirasawanipun ingkang putra pun Stijo wonten negari Ndorowati menika wonten suka lelaning penggalih paduka Kanjeng Rama paring pambiyantu dhateng ingkang putra pun Narakasura anggen kula badhe hanggayuh wujuding wahyu kanugrahaning dewa menika Kanjeng Rama nite angin paduka gumelar wonten ing jagat sugeng wonten ing alam padhang menika anyalira sanggiwang Bathara Wisnu mila boten aneh menawi paduka Kanjeng Rama kersa hambebantu dhateng bot repotipun ingkang putra pun Stijo bebasan angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring angin kula badhe kasembadan sak mangke kedunungan Wahyu Senopati mekaten menggah gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo sowan ngersa paduka Kanjeng Rama iwo dini sak mengke Kanjeng Rama boten kepareng hamba bantu dateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra pun Stijo wonten suka lelaning penggalih kula aturi paring dawuh dasaripun menapa dini paduka Kanjeng Rama boten kepareng bantu dateng menapa ing dados gegayuhanipun ingkang putra Rama Prabu kula nuwun sewu menawi dipun keparengaken babar pisan kula badhe ngungkap dateng kejatening raos kula hangungkap dhateng kejaten ing raos kula anggen kula ngraosaken kula menika atmajanipun paduka Kanjeng Rama jagat menika sampun ngundhangaken bilih Stijo Bhoma Narakasura menika putranipun Nalindring Ndorowati Prabu Sri Bathara Kresna namung kula nuwun sewu selaminipun kula menika dados putra panjenengan
Selaminipun stijo menika dados atmajanipun aling Durawati pangraos kula, kula menika kados dene dipun kiwakaken, kula menika kados dene dipun kuwalonaken. Menawi sababipun dene kula matur ing kados mekaten, Rama mboten emut tuwin Kanjeng Rama supe antawisipun kewajiban lan kula warga panjenengan tansah nilar dhateng katresnan tumraping kula warga ketitik. Pendak-pendak paduka Kanjeng Rama menika tansah kerem dhateng kewajiban paduka Kanjeng Rama cecaketan kelan para pundhen kula paman-paman kula Pandhawa mboten namung menika nanging ugi tansah cecaketan kaliyan kadang-kadang kula lancur-lancur Pandhawa atmajanipun para Pandhawa bebasan kula warga dipun kiwakaken nanging menawi para Pandhawa saat majanipun panjenengan tengenaken nuwun sewu. Kula matur kados mekaten menika lupiya sampun kathah kelampah. Nalika kula lan paduka Kanjeng Rama, kula nyuwun dhateng jenengipun Kanjeng Rama gayuhaken wahyu prawiraningrat. Nalika semanten kadang kula ing pringgondani ugi gayuh wujuding wahyu menika. Nanging paduka Kanjeng Rama ngrencangi tuwin belani dhateng pun Gatotkaca. Lajeng nalika rebutan tuping waja duk nalika semanten paduka Kanjeng Rama ugi ngiwakaken dhateng putra pun Stijo panjenengan bantu dhateng pun Gatotkaca wong salwangsul marambah makaping-kaping kula menika dipun dawuh supaya ngalah kanthi pawadan Stijo ngreksa asmaning ramamu ing Durawati kowe ngalao tembung atur menika sampun wong salwangsul kula tampi tembung mekaten menika sampun wong salwangsul kula raosaken. Ning jebul wong ngalah menika mboten sekeca. Jebul wong ngalah menika mboten kepenak. Raos kula kados dipun raosi dening para kawula. Jejegipun ingkang putra ing Trajo Trisna menika kados dipun raosi dening sangganing para kawula sak negari Trajo Trisna. Stijo kae anak Ratu Durawati ning ora tau ditengenake dening wong tuane, ora tau dibelani dening wong tuane. Gayuh apa-apa wong tuane mesti mbelani Pandhawa. Gayuh pi apa-apa wong tuane mesti mbelani anak-anak Pandhawa. Menika kula ngantos mireng piyambak. Menawi kula menika mboten saged angampah dhateng mubal babaling kanepson, tumunten sak mangke kula wantun dhateng paduka Kanjeng Rama kados pundi kedadosanipun. Menapa mboten badhe mbebangeri dhateng asmanipun ingkang putra miwah asma paduka Kanjeng Rama Prabu Durawati. Mila Rama, rek lenggan sak mangke kula nyuwun dhateng paduka Kanjeng Rama keparenga suka lilaning penggalih paduka Kanjeng Rama ambe bantu dhateng bot repotipun ingkang putra ing Trajo Trisna pun Stijo supados sak mangke panjenengan sampun ngantos mbelani dhateng para Pandhawa upami wonten piranganing Pandhawa tuwin putra Pandhawa ingkang gayuh Wahyu Senopati paduka kedah ngawonaken putra Pandhawa wiwah para Pandhawa lan nengenaken dhateng ingkang putra pun Stijo Bumanara Kasura. Nuwun sewu nggih. Angger Stijo, paman Garbarji wonten dawuh. Sampun antos paduka angger tumunten lepataken dhateng ingkang Rama. Nuwun pangapunten. Ingkang Rama menika nalindra tun kewajibanipun dados suwing para kadang Pandhawa. Ingkang Rama menika dados pengayomanipun para kadang Pandhawa tumrap kula. Antawisipun kewajiban lan kula warga menika leres dipun ruminaken kewajiban tinimbang kula warga. Mila sampun satrepipun menawi ingkang Rama menika tansah mbelani dhateng para Pandhawa menika krana netepi dhateng kewajiban. Nuwun sewu paman. Menika perkawis kula warga, perkarane wong tuwa karo anak, nuwun sewu. Nek sampeyan paring pangandikan kaya ngoten, sakniki kula tak takon karo sampeyan. Sampeyan ora iso ngrasake dadi Stijo. Kula menika anak Durawati. Leres menapa dipun ngendikaken paman Setyaki kewajiban karo kulawarga menika dipun ruminaken kewajiban ning nuwun sewu menapa menika kewajibanipun Anta Durawati gayuhke wahyu para Pandhawa budidaya gayuhke wahyu marang para putra-putra Pandhawa menapa menika kewajibanipun Kanjeng Rama. Kanjeng Rama menika nggadahi kewajiban dados pengayomanipun paman-paman kula Pandhawa ning ora sah dadak ketayalan golekke wahyu para Pandhawa sing kudu golek wahyu menika pendhawanipun piyambak kudu budidaya tapa brata prihatin ora gumantung karo Ratu Durawati. Nek kaya ngoten iku kula tak takon kewajiban apa pancen rasa tresna. Kula nuwun pamunten.
kejawi saking menika kathah sanget pakaryanipun Kanjeng Rama. Anggenipun netepi minangka dados nalindring Durawati ngesui dhateng sanggyaning para kawula dasih. Sampeyan ora usah golek perkara. Sampeyan boten usah golek dasar-dasar pawadan kanggo nutup-nutupi nuwun sewu. Kelimputipun Kanjeng Rama Prabu Durawati. Dinten iki ajeng kula buka kabeh, dinten iki ajeng kula sokke kabeh gegembulaning ati kula. Nek Kanjeng Rama mboten purun belani stijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati. Lho nuwun pamunten. Mriku mangke menawi jengan niku mboten saged ameber dhateng pangandikanipun Anggir Stijo. Mriku mangke mboten dadosaken perkawis ingkang sae nanging badhe dadosaken perkawis ingkang bebasanipun ngriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan upami ya kedadosan mekaten pancen wis kula jarak pancen wis kula dadaki menawi Kanjeng Rama mboten saged nampi aturipun ingkang putra Prastija lho nuwun sewu sesuk kapan meneh kula kudu ngalah ping pira meneh kula kudu ngawon ping pira meneh kula kudu ndelosor ning isore para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa mergo kula ngeboti lan kula menika jaga derajating wong tuwa kula ning nek saya suwe nggon kula ngalah niku ora digatek karo wong tuwa kula niku kula sing ora trima paman Setyaki wonten timbalan ora usah dadak melu-melu perkara iki men tutuk apa kang dadi aturi Stijo Stijo wonten timbalan moro gaki terusno kepiye munggo karepmu nggih mboten badhe kata-kata malih anggen kula mun jatur namung sak mangke menawi jengan niku Kanjeng Rama kersa ndombani lampahipun ingkang putrapun Stijo anggenipun gayuh Wahyu Senopati kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan tegesipun paduka Kanjeng Rama menika netepi minangka dados darmaning pun tiyang sepuh nanging menawi paduka Kanjeng Rama sak mangke namung ujar lelamisan tegesipun paring dawuh ndombani dhateng ingkang putra nanging tundhonipun sak mangke purnaning damel jengan niku Kanjeng Rama ndombani dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu sampun boten wonten tabetipun antaisipun anak karo wong tuwa sampun boten wonten tabetipun antaisipun kula menika Nalindra Tradu Trisna putra panjenengan ning madeg dhewe-dhewe tegese madeg dhewe-dhewe Tradu Trisna madeg dhewe Ndarawati madeg dhewe ora ana antaraning wong tuwa karo anak Caca muntap lir kretap duka yayasinipe Letra kocak ngundarandir Hidupnya mangolon coko wadhanani rombranang Ing Om Stijo, kulonten timbalan ing adau Upama aku meneh wangsulan kelawan sira kulup mesti bae tak kira sedina muput iku ora bakal nonteki mergo nganggo dasar-dasar kasunyatan sarta dasar-dasar ingkang tak anggap kuwi mau bener lan bener tu meraping para Pandhawa lan bener tu meraping bebrayan sarta bener tu meraping kewajiban ingkang dak sangkul bareng sira kulup matur ingkang kaya mengkono tumuli apa kang dadi niatmu mau setemene ora metu saka atimu nanging jebul mung kasurung blendenging kanepson nggon munggayo Wayu Senopati mbok lambari rasa gething keburu sengit marang wong tuamu marang para Pandhawa sartane anak-anak Pandhawa mongko saknyatane aku ora duwe niat ngewangi marang para Pandhawa ya mung duduke dalane wae dalan lan cara nggone wong mbayu kanugrahan ewadene wong tuamu mbok anggap luput mongso boronga ora apa-apa nggih Mbok menawa sarana ku bisa nyuntak marang gegembolaning rasamu mau lega atimu nanging sawise kowe lega kulup Stijo mara gage midhanget napa kang dadi ngendikaning wong atuhamu ing Ndarawati nadyan bebasan nyerwete kaya badhe sewune bebatakalan ndrewili kaya grojokan kang dadi atur marang ramamu ing Ndarawati nanging Ndarawati Ndarawati ora bakal kendhat tansah netepi marang kewajibaning nata Ndarawati Stijo Rembut Purwodusina. Tumuntun jengandika malang kerik jumeneng wonten ngajanipun ing Rama. Paman, sampeyan pun tumut-tumut perkara niki. Niki perkara kula warga.
nek sampean melu-melu perkara niki kula katutke dosane. Setijo nek pun kaya ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Rama tetep sak mangke. Badine tepi dhateng kewajibanipun tegesipun paduka Kanjeng Rama mboten nampi menawi sampun dipun aturaken ingkang putra pun setijo Bumonoro Kasuro. Najan kathah-kathah nggih kula munjuk atur bebasan sak kranjang koplak mboten sekedhik kemawon dipun dahar dening paduka Kanjeng Rama. Manah kula sakit sak mangke jebul ketok loreke Ratu Ndorowati. Toto lair sampeyan iku nganggep yen to kula niku anak sampeyan. Nanging jebul batin sampeyan pancen ora ngaku yen to Stijo menika putrane Nata Ndorowati. Gunane apa kula urip nang alam padang? Jaluk bantu ning wong tuwa wae ora diparingi. Yen ngono wis ora ana gunane Stijo menika gesang wonten ing alam donya bebasan. Sarah munggu ing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Rama dipun sekecaken lenggah. Sampun boten ginanipun kula nyurupi gelaring jagat eseming rembulan kula badhe pados margining pecah Kanjeng Rama. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramaniro kangku miterane ngasto ngong kangku miterane ngasto ane ngasto ngong jagat wasane Bathara Wayapura jagat Stijo tumaratap penggaling pun Rama barang sira matur ing kaya mengkono mau nggir perkara iki isih bisa dirembuk sarana bedamen aja agahan nindakake suwiji-wiji ing mengkone bakal gawe tuna awakmu dhewe sampun mboten kiyat raos sing manah kula menawi paduka Kanjeng Rama tetep mboten badhe andombani dateng menapa ingkang dipun gayuh ingkang putra pun Stijo paripaksa mboten paedah kula gesang wonten ing alam padang Kawu Prabu. Kawu Prabu setyaki piye? Kula nuwun sewu, paduka Kanjeng Kawu Prabu kedah jejeg adekipun sampun ngantos gampil miyur dhateng aturipun ingkang putra. Menawi ngantos ingkang putra menika kula wau namung ujar lamisan tegesipun ingkang dipun aturaken menika mboten kandhas tekaning batos. Paduka Kawu Prabu tumuli doyong adekipun lan badhe anjangkung menapa dados kersanipun Angger Stijo. Nuwun sewu, menapa panjenengan boten badhe nglirwakaken dhateng kewajiban? Setunggal panjenenganipun Kawu Prabu badhe nglirwakaken kewajiban minangka dados pengayomanipun para Pandhawa angka kalih. Paduka Kanjeng Kawu Prabu sak mangke badhe kelepetan dedosanipun ingkang putra. Anggenipun badhe tumindak ingkang boten sakmestinipun. Setyaki, wonten timbalan. Stijo kuwi anakku. Lho, kula ngertos. Apa wis sak trepe lamun ning atase aku ki wong tuwa, Stijo matur yen to ora kasembadan gayo Wahyu Senopati. Lan aku ora bakal bantu marang Stijo tumuli dheweke bakal golek dalaning mati. Upama kowe kira-kira dadi aku, coba aku tak takon karo kowe. Upama sira Dimas Garburji kuwi dadi aku, anakmu kepengin golek dalaning mati kowe piye? Gumantung anak kula. Lho. Gumantung anakmu piye? Menawi anak kula menika tumindahipun boten sae, mbok ben modar.
nangge menawi pakartanipun sae. Nuwun sewu, menika kedadipun gondheli wong nyatane kula nuwun sewu. Hanggenipun mun jatur ngersa paduka menika tembungipun sampun wonten tembung meksa. Tegesipun panjenenganipun jiat supados mbantu dhateng anggir Stijo Bomo Narakasura. Nuwun sewu Paman Garbarji. Menika perkawis kula warga. Sampeyan sak jabaning rangkah ora kena melu-melu perkara iki. Iki perkara ing Stijo karo Ratu Ndorowati. Nuwun sewu, kula namung ngemutaken ingkang rama. Apa derajate Ratu Ndorowati kalah karo derajate Senopati? Sampun nggih, sampun. Mangke nak milantun boten dados kedadosanipun panjenengan kaliyan kula kendel kemawon. Stijo wonten timbalan. Yen to pancen kaya mengkono, ya to. Sak gedhagan iki pun Rama mbantu karo karepe anak kulanang Bomo Narakasura. Matur sembah nuwun kanjeng Rama. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kanjeng Rama dene paduka samangke sampun paring dawuh ing pekaten andadosaken cumeplong raos sing manah kula imbanipun kadilumampang wanci kula kepapak obor sosor biar padhang terawangan. Iya Sedijo nuli iki. Matur sembah nuwun ing menika saestu to Kanjeng Rama. Iya kuwi tenang. Panjenengan boten paring dawuh ingkang boten condong kalian penggali paduka. Tegese panjenengan boten goro penggali paduka. Bumi langit teksen iki bakal ndak bantu ning ya kuwi sak bisaku lho. Lur iki matur sembah nuwun. Yen nganti mengko ora bisa aja nyalake pun Rama sing jeneng titah diwenangake budidaya nanging garis sing pesti kuwi ana astaning dat kang murweng dat. Lur iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama. Menawi ngantos sak mangke wonten menapa-menapa paduka Kanjeng Rama kedah tansah mbelani ingkang putra. Iya Stijo. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga ram kang tumingal ong ong iram kang tumingal dendeng saengga praja ong tidhem madaning pasewakan negaring Ndorowati nalika semanten datan wonten ingkang wantun sumelo atur ngersaning nata ing Ndorowati karana pirembaganipun nenggih nata Ndorowati miwah nalindring traju tresna pabru Stijo Bomo Narakasura dadak kasaru geder njaba apa to kang dadi darunane ora ana macan mroko kang gajah medhul kawantilan kejawi namung sowanipun utusan sae negari Ngamarta nenggih putra ing Jodipati satring janggar bumi Raden Hanantaraja ingkang nyerpepeh pindha soto metarang anak karya kagiat kang samya mulat.
Sinongwati jagat among mbak lumembak ombak ing samudra Ganggeng Hawito dedenceng dencengan Oh Yo jagat maestro ora wayap to jagat ora mati nduga mono iki rak kaya sawaning ngontorjo ngger atmajaku bocah bagus jangkar bumi padha rarjo sapratamu kula tansah pinaringan ing kawidadan nduring sami kula sawanipun ingkang putra punontorjowo kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhene atiku ora liwat pangestune ingsun tampanana lho wendinga jimat paripendayana ing kasantosan Dimas Podorarjo sapratamu yayi nri kakang Mas Paranggarudo wilujeng ring sami kula kepareng lungaturaken sembah pangabekti kula kunjuk kakang Mas iya Yayi Antarjo tak tampa ora liwat pangestu ning pun kakang Tampanana kula pundingga jimat paripindayana ning kasantosan nggir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo paman garpa ruci wilujeng bekti kula kunjuk paman kula tampi dawa sami-sami Gir karaharjan rawuhipun anggir Antarjo. I Siwapati Udawa wilujeng. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Wapati. Nggih kula tampi dawa sami-sami nggir. Set Antarjo wonten timbalan ing ngadhawuh. Sawetara sowan asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe padha rarjo sapratamu kula. Ingkang wigati sawise sira sowan ana ing praja Indrawati. Nggih. Ana wigati apa lan apa kang dadi sediamu kulup jangkar bumi apa pancen sowan saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening kepundenmu Pandhawa sewu kalepatanipun ingkang putra ing jangkar bumi mugi paduka Kanjeng Wawa Prabu kepareng wong lubirna sis samudra pangaksami iki wali-wali menapa sowanipun ingkang putra Punantarja menika dipun utus dening kepunden kula para Pandhawa utamanipun Kanjeng Wawa Prabu Darma Kusuma ing Indraprasta. Menapa den kula para Pandhawa kebarang badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Wawa Prabu Indrawati. Mara ingsun nilani gage matura. Apa ingin dadi kersaning kadang-kadangku Pandhawa Antarja? Ih, ingkang sepisan. Pepunden kula para Pandhawa ngaturaken bekti dhateng paduka Kanjeng Wawa Prabu Indrawati. Wus ingsun tampa ndungkap angka kalih. Mugian dadosna ing kawuningan bilih sejatosipun para Pandhawa gadhang dhateng kadang kula ing pringgondani pun Yayi Gatutkaca menika sageta kedunungan inggih menika wahyuning dewa kanugrahaning jagat inggih winastan Wahyu Senopati monggo sak mangke para Pandhawa badhe tumindak nuwun sewu Badhe yang larapaken dhateng kadang kula pun Gatutkaca menika kula wau parandere petanganipun tasih pinanggih ganjil. Tumuntun wonten dawuhipun Kanjeng Wawa Darma Kusuma menapa boten langkung prayogi menawi anengga dhateng rawuhipun nata Indrawati Paduka Prabu Sri Bathara Kresna. Supados sak mangke saged anuntun dhateng pun kadang kula ing pringgondanipun Gatutkaca anggenipun anggayuh wujuding Wahyu Senopati mila. Tumuntun utusan dhateng ingkang putra pun Hanantarja. Supados sowan wonten negari Indrawati ingkang wigatos kula kedah amboyong dhateng paduka Kanjeng Wawa Prabu Indrawati sareng sak lampah kula rawuh wonten negari Ngamarta sak mangke kepareng paduka Kanjeng Wawa Prabu
merenahaken dateng lampai pun kadang kula ing pringgondani pun gaduh kaca supados sak mangke kasembadan anggayu wujuding Wahyu Senopati menggah menika ingkang dados sedyanipun ingkang putra pun Antarja Suwanersa matur Kanjeng Prabu Indrawati wa ing kagatri sang kapirang ori nangkul kinempit kembit ong dosang regnaning bawana ya setu kang walang ati ong jagat waisaning Ubathara Wayaptara jagat Antarja wonten timbalan nadyan tak selakon tanpa guna jer kuwi kewajibaning wong ing Darawati dhewe mekaten Kanjeng Prabu marang paduka nanging ngerti ya nggih kowe tak kandhani ya yen to sak dina iki awakmu ing Darawati medeng kodeng penggalihe sababipun menapa Kanjeng Prabu merga wis ana sak candra etung klungane kang dina samengko iki negara Darawati kaya ketaman pegebluk akeh para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan mongko aku minangka dadi nalindra praja ing Darawati aja nganti sinurak dening para kawula dene aku wisuh lumuh ngentasi perkara babakan pageblug ing tumanduk ning praja ing Darawati mula nggonira matur yen to bakal amboyong marang wakmu ing Darawati tak saguhi nggir tak saguhi nanging kosek aku njaluk wektu sawetara sira baliya dhisik ana ing praja Ngamarta mengko yen ta negara Darawati wis ilang pegebluk ing tumama ana ing praja ing Dwaraka tumuli aku bakal nusul kelawan atmajaku Antarja sowan marang kadang-kadangku para Pandhawa Antarja lho mboten nginten babar pisan menawi negari Darawati ketaman pegebluk wah Prabu iya pancen mengkono menapa inggih mekaten paman garba ruji Darawati ketaman pegebluk ketoke kok mboten. Kula nuwun sewu, mboten menapa inggih. Kula piyambak mboten saged nitih priksa dhateng kawontenanipun kawula negari Darawati. Ingkang ngertos menika Patih Darawati ingkang sambetipun kalian para kawula. Wa Patih Udawa menapa leres Darawati ketaman pegebluk. Inggih nggih kathah ingkang enjing sakit ning sonten mantun. Sami mantun kok nggih. Ning duka mbok menawi menika dipun wastani pegebluk ugi saged. Wong kula menika mboten ngantos pegebluk niku kaya ngopo. Menapa ingkang dipun tandur mboten saged tukul. Lho, tukul sae kok. Sae-sae sedaya. Kula piyambak mboten mangertos. Udawa wonten timbalan. Ya ming kurang tepung gelang nggonmu niti priksa marang para kawula. Kowe ora ngerti ento imbanging negara Darawati ing sisih kulon. Kuwi ketaman pegebluk. Mongko taman ketiga ngerak agak-agak wekasan kekurangan banyu uriping para kawula padha ngrekoso lan kuwi dadi kewajibanku Udawa. Mekaten to sinuwun iya. Malah kula mboten mangertos mongko kula wingi bibar saking negari Darawati wilayah kilen menika nggih sae-sae mawon kurang nggonmu mblusuk ana ing Karang Pradesan. Kula menika waton rungkut kula blusuki. Nyatanipun nggih sae-sae mawon. Wis ta, kowe iki aja ngeyel wong ratune aku kok kowe ngeyel. Lho iki, lho iki. Mula kang saka kuwi Antarja. Sira metu dhisik utawa bali dhisik. Wis ta, percaya karo awakmu Darawati apa aku tau tate goroh karo adik-adikku Pandhawa? Ora ora to, lho iki. Matura marang Yayi Darma Kusuma. Yen to mengko wis paripurna satres katon Padang negara ing Darawati tumuli aku sumusul sawang negara Ngamarta nanging saestu iya mrai telu mekaten sampun ngantos mangke kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa saenipun menapa kula tenggo wonten ing alun-alun yen mbok tunggu malah ora bakal rampung nadyan taunana windanana ajrih menawi kula dipun dukani dening pepundhen kula para Pandhawa mila sak mangke kula mboten badhe wangsul wonten negari Ngamarta menawi boten sareng tindhaipun Kanjeng Prabu. Wis ta, yen pancen kaya ngono tekadmu ya wis sakarmu. Nian nganti mengko suwe aku ora bisa nyirep pageblug ing tumanduk ning Praja Darawati. Kowe ya bakal suwe nggone mapan ning Praja Darawati. Samula aturaken taunana windanana kula boten badhe wangsul.
menawi mboten sareng tindhaipun Kanjeng Prabing Durawati. Ngono nggih, lho ya wis sakarepmu. Menawi telu mekaten kliyan ana kula nenggo wonten ing alun-alun negari Durawati, kula tenggo sak padhanging negari Durawati lan kula dheraken rawuh wonten Praja Ngamarta. Iya, Antarjaya kaya bocah cilik nggih. Matur sembah nuwun, Bu. Sewu. Kula mireng saking salebeting kedhaton paduka Kanjeng Rama badhe tedhak dhateng negari Ngamarta ateges paduka Kanjeng Rama menika nuwun sewu. Anggenipun sekawit badhe mbantu dhateng putrapun Setijo menika nyatanipun namung kandhek wonten ing pangucap nanging boten kababar dadi pakarti. Setijo wonten timbalan. Ngerti to kowe kepiye ewuh kaya rasaning pun Rama? Yen ana kedadian kaya mengkene iki bebasan suduk gunting tatu loro. Kewajiban karo kula warga kepiye munggo kono bakal dhisikake. Mongko Antarja wis matur karo ramamu. Ora bakal bali marang Praja Ngamarta yen ora bareng karo wong atuamu aku sowan marang Praja Ngamarta. Mara coba. Upama sira kulup dadi aku piye munggo petungamu? Ih mboten maiden. Awratipun angin paduka nggadahi kewajiban. Mula tak pasrahke kowe supaya aku tentrem gone mbelani karo kowe piye caramu? Antarja kedah kula pejahi wonten mriki. Setyaki kok maju nggone sowan mripate mandeng karo aku kaya ana rasa ora seneng karo Nata Ndarawati. Blakasuta dinten iki kula mboten remen kalian sampeyan. Lho sebabe apa? Ratu Ndarawati pakartine wis ora bener tumindake wis ngrajangi watak Angkara Budi Candala. Sing watak Angkara Budi Candala sapa? Iya putra. Lho apa salah yen to Setijo kuwi bakal nggayuh kanugrahan? Nuwun sewu, nggayuh kanugrahan kok nyengsarake wong liya. Sing nyengsarake sapa? Menika wau ngendikanipun Rama. Nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ngraja ingkang putra nek Antarja tekaning pati. Nuwun sewu. Kula ora trima perkara niki. Kedahipun paduka Kanjeng Prabu ngemutaken dhateng ing putra. Lah wong Setijo kuwi anakku. Antarja kuwi ponak aku, saiki aku tak takon karo kowe, nek ponakan ro anak kuwi abot ndi? Gumantung pakartine. Nek anak pakartine elek, luwung rengkuh ponakan dadi anak. Nek cara kula ngoten. Lah terus piye? Sameneika kula nyuwun pirsa. Kowe arep nyuwun pirsa apa? Kanggo Prabu badhe ngraja ing putra. Mestine ngono wong aku wong tuane. Mboten apa-apa. Ning wit dinten iki kula mboten dados senopati Ndarawati. Lho. Kula mengundurkan diri. Kosek to. Kok mengundurkan diri? Nggone dadi senopati kuwi dasarmu apa? Kula mboten remen nek suwita ratu, ratu watak Angkara budine Candala. Aku ora duwe watak Angkara mbelani karo anak. Anak sing mboten bener pakartine dibelani wong tuane. Niku anake bakal gembelo sirahe gleleng pacake. Kula ora seneng cara kaya ngoten. Terus yen kowe ora seneng kowe ora dadi senopati ning Ndarawati. Kula mboten ajeng dados senopati. Lah nek pancen kowe arep ora dadi senopati kowe mundur saka ngono dadi senopati tak tampa ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Lho, tetek men to kowe? Tetek wae. Ora gelo. Ora. Rada di senopati rapopo. Boyo alon-alon. Kesusu e. Udawa ngapa kok le pindah kok karo mancali dingklik. Matur sanipun Sunan Prabu Ndarawati. Kula leren li tadi patih. Lho.
Kusing kok dadi kowe ya leren dadi pati. Leren. Sebabnya apa? Kesel. Anu mboten kesel. Ning kula mboten purun nek sinuwun Prabu Durawati menika tumindakipun mboten sae. Kula tinimbangane ora mangan nangkane ning gabul pulute. Luwung kula mundur li dadi pati sami kalian Yai Mas Tiaki. Ora ngaten ya wis bener Kakang Udawa. Lah pun kula semanggaaken. Ora iki kok do metu karepe dhewe iki piye to? Hadi tok ya ora kena. Ben metu karepe dhewe. Sombo, aja tok rungokke sombo kowe durung umur kene nggih ngestaken dawa. Ora kok do metu karepe dhewe. Kula sampun mboten trimah menawi Paduka Kanjeng Prabu mbelani dhateng Kang Putra. Menika mawon titik. Ora nek kowe ora dadi senopati karo ora dadi pati kuwi arep dadi apa? Lho. Apa uripe Udawa karo Setyaki iki mung gumantung karo Ratu Ndorowati? Ora. Apa kula kalih Yai Mas Tiaki menika duwe apa-apa mergo Ratu Ndorowati? Ora. Kula iso golek-golek, kula iso golek gawean dhewe. Ora dadi pati ora apa-apa, dadi pati nek mati ratu sing angkara murka entuk blonjo akeh. Ora ngeti, ora dagingi. Ning arep kula ming nyambut gawe elek-elekan, cilik-cilikan paribasane duwite sithik ning kalal. Niku bakal dagingi lan bakal dadi getih. Tinembane melu ratu bayare akeh. Ora dagingi, ora ngeti. Upama ditokke mesti ming mabyur. Panas. Ya wis. Yen ngono tak tampa. Tak tampa nggonmu metu saka Nayaka Ndorowati. Ora apa-apa, aku nang Gusti Aki karo Anggo Dawa ora apa-apa. Lah ora ngaten. Tegesipun panjenengan sampun saged madhep piyambak nek eneng parang muka aja sambat Setyaki Aki ora, ora arep sambat karo kowe. Tak lakonane dhewe. Udawa wis ora dadi patih ya ora apa-apa. Ya wis, ngono tak tampa. Matur sembahanipun. Kosek. Lah iki mengko nek aku kondur kedaton sing bubarke Wadyabala sapa? Kajengipun bubar piyambak-piyambak. Ampun dawuh kula, kula wis ora bakal saguh didhawuhi. Lho lah kok kowe saiki kok isih nang kene iki piye? Wis metu saka senopati le dadi patih kok isih mbegogok nang kene? Nyuwun pangapunten, kraton menika kagunganipun sinten? Kraton niku kagunganipun masyarakat. Kula saniki pun dadi masyarakat, kula ajeng nglekar teng mriki ya sak karep kula. Kula ajeng turu teng mriki ya sak karep kula. Panjenengan dadi ratu menika mboten kok terus nguasani kedaton Ndorowati mboten. Niki le bangun ya para kawula nganggo kringete para kawula. Kula wis dadi kawula cilik ora nang kene kok ora entuk karepe piye? Nggo karepe dhewe. Lho kok mak malang kerik bareng namung gatel. Tak kira nek marang kerik sombo, kula wonten maring adawu. Bubarno kang padha isih bengsun kundur ngedaton, nok-nok ngestaken dawuh. Yai Mas, nek ana sing gelem dikongkon Ratu Ndorowati, totok indase, totok iwe. Nun sewu Rama, kula mboten sagah Rama. Wong ana wong arep dikongkon menyange kok tok penteleng iki ngopo to Setyaki? Kok tok penteleng iki ngopo? Ayo do metu. Wis ora dadi Nayaka. Ndorowati kok iso mbegogok nang kene ayo do metu. Metu ya metu. Nyuwun pamit. Ora usah nyembah wong aku duwe ratumu kok. Oh iya. Diake ora. Nyuwun pamit. Rasanya mbah iya Kakang Udawa nun rasa melaku ndodok ngopo melaku ndodok sopo sing diajeni wong edian Datuloyo yang gua ajar salto tuan saya ayo mboten memper. Siwapate Udawa menika nedeng damel ketoprak enggal kok ora. Ora. Mula kok sithik-sithik sempok. Sithik-sithik salto. Lah wong pati kok dawuhane ming trima brandal. Iye mboten dados menapa.
Sombo bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton Sombo iya lu ngonten nane Radawo ngopo kok ditimbali ora semaur bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton Sombo kula ana nang ngisraken dawuh nyun mampunten Rama mboten wonten lah ana apa lah menika sing Udawa nyekeli tugelan batako kata sangat wong edan tenan kok nek sedo nesu do sak karepe dhewe iki rak dadak nyapu to iki ana anak ratu kok disawat untung ngempuk inggih nek ora rak kowe wis semaput to inggih istaken dawuh rada mendak iya ngistaken dawuh Sombo kula wonten maring adaw budhano kang padha sebo ingsun kundur ngedaton ngono men ngistaken dawuh nyuwun pamit madal paselan Kanjeng Rama iya sing ati-ati aja kaya bocah cilik aduh titenono kula ngrumini kemawon Kanjeng Rama nyuwun pamit Ban, kula wonten mboten wonten sinuwun. Dulurmu sing lemu kuwi. Wonten dawuh. Njaluk tulung ya. Lho niki. Bubarno kang padha sebo, ingsun kundur ngedaton. Lho niki, mboten laku ngestokake dawuh. Yo tapek pangestu. Welah dalah. Jebul kowe cukat trampil Trengginas. Sampun kuantos. Tondo bekti kula lan paduka sinuwun tetep kula badhe ngestokake dawuh. Menapa dados dawuhipun sinuwun Prabu Darawati. Kula badhe dados tetampeng panjenengan, menawi perlu kula ngrakep minangka senopati lan pati. Kula iki tasih sampun. Iya. Bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton. Loro-loro niki staken dawuh nyuwun pamit padal pasilan. Sehati-hati aja kaya bocah cilik. Loro pate. Diterono apa? Dawane diancam lho. Elok tenan. Mongko dedeg piadeke ora sepiro wae. Kowe iki sapa to? Lah menika wonten tulisanipun. Nama wah wow, Prastiwi to. Ha iya. Mula kok wong wedok kok kaya gentho. Iya. Bubarno kang padha sebo. Lho niki nyuwun pamit padal panjenengan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gati ning pananggilan. Sarotasa kundur kedaton jeluk saking damparan kene rokin ampit gambaran gading kadhiraken sangganing kurumban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing samping ampil upacaraning keprabun. Kawis dengan saking Mandrawa. Tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa. Kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau.
lagi nggoleki benang kok. Ayo. Yo. Ayo. Kaya kupulan satele. Yo Pras, medun Pras, ngancani Pras iki. Eh. Sopo? Pras Dewi. Semangat. Oh, kok padake kok aja ngece Mbak Yuku kae arep umure 50 munggah. Nek meng kalah karo Cak Nom-nom, adike nganggo jengklit barang kok. Oh. Eh, kene nek. Yo tak goleke mungsuh, tuwa do tuwa. Aduh. Mancal kowe iso aku, Bang. Dodok kene tak pancal. Wo ning kene to kowe iki. Kowe ning kene. Malah ngece kowe. Ora ngerti le liwat ngerti. Ayo wong sindet 150 cm ya iki. Nek dinah sih. Ganti mic. Ijolke mic mike gejepit. Nang gedhekku kowe. Mong namu ora iso kok. Jare lara gula. Kapokmu kapan kowe? Aku senengane tawa-tawa nang rumah sani wis iki lho iki tak tawake iki kudu cari. Anggemmu ki apa mek sik endi? Kuwi. Ayo iki. Ayo. Kan ngapa iki? Wah, ayo serasi ya. Iya. Sipra. Ayo para jeneng merucut terus iki. Kamu merucut terus piye? Hm? Kamu aku kok nek turu rak ya pas. Iki kita rangkul we merucut. Andani wis. Wis ning poh jan dugdeng tenan iki. Mbak Yumu ki biyen ke taun pira? Oh, tiga jaman kuwi. Oh iya, kacane wis do ora ono. Kok dadi kowe isih mecicil wae. Aku ngejak kowe kok, Gong. Aku semoyo. Yo. Kok menyang sikek nek arep menyang aku esok. Piye? Iki didhawuhi karo adikmu kok nyanyi. Oh, tak kira kon menek gendeng. Gendeng? Kowe iki kaya bal temu panggendeng manenko. Ayo, lali janjine ya. Lali janjine. Piye? Ayo catetan, nggo catetan nek rapal. Wong arep dikon kok metu mecucu lho. Ora apal e. Ora apal ngopo njukan dandan Jawa iki tok enake apa? Ya nilai catetane nak. Kok nilai? Ra nyatet dhewe ngopo? Ora, ra iso nulis kok. Gue gini rasa nulis. Ngono dit kok apal. Pok kowe duit ya nguli. Ondani kok.
Iso maca ora? Ya iso nek maca. Dina minggu kang tak tunggu. Iso sih kemayu ya. Suwe-suwe ra iso engko. Mergane piye? Mergane kok iso. Ayo di anu sik. Wes gak iso. Dina minggu kang tak henti nah nek kowe linggungno ya padha karo sapa karo kae bener enak pancal ne pangku pakde kene dolanan opo karo dolanan aku larang ngatek dinamune tinamune ngaya apa para lalu mau jaluk bukumu ki ngopo ya? Golek alasan. Padha kowe. Watukmu. Lah ya pinter ora golek alasan. Pinter golek alasan. Andaran Inna aku wis ora dijangkar dukuh e dukuh wis dipecat jare jarene didokke warga piye ora usah nesu ora usah yo walah jare ngejak Joko wong kowe ya ora apal ngono no jan-jan ya cekel nyekel endi iki wae ngono lemes
Cencane kowe. Romone wis joget. Kocoku demit iki rawani aku. Oh, aku kulino Kang Slupan kok ya. Heeh. Sok din slupi barang ya. Kowe termasuk wewe. Heeh. Wewe kan nek ndelikke bocah ning disampirke. Ngene yo dilatih kirik ning ngene. Wah, dukuhe marai senengane. Heeh, marai. Yo, dukuh kok terus. Ono kae kuburan. Ya ben kono mrono kowe. Gini-gini jadilan sing dadi mesti mlayu rono. Kowe engko nek mlayu rono orane wong nututi. Yo. Yo. Ora pati apal kowe. Ora tau nyanyi iki kok ya. Sesuk apa. Oh, biasane dhek liwung kok ya. Oh, oh. Liwung. Jauh. Cencane kowe. Mesake ora dideg-dege. Oh iya, tak sulap dadi jiwa muda kaya. Oh iya. Arep wis tuwa ning nek kon joget mempeng. Iya, ora. Engko gara-gara takone menek wit kembojo kuwi. Gelem ya. Oh, gelem. Heeh. Menek yo ora tekan dhuwur ning yo angel ngedunke. Lah ngopo? Ning medun dadak nglinding kaya wong awake ming semono. Senggek. Disenggek ora. Dadi kaya ngunduh melon. Engko dak waktune blandang ya, Mak. Iya, engko gara-gara isih iso diaturke warna-warna ana. Iya. Ayo. Diteruske dhisik critane. Ayo, Ngger, tak tutke, Nak. Ya, ayo, Mak. Tan samar mamoring sukma.
Sinuk maya winaya winga sepi sumim pentaleng ing kalbu ambu kaning parana. Tarlen saking liyep layap ping aluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati oh tan kawusa manjing wonten ing datu negari Ndorowati. Nono gantoko campur naliko semanten alin dreng traju tresno pabus di jobo monoro kasur yang ngupoyan yang rai Raden Hananturjo. Manggah anggro sesumber lindo bumi kunjing kumalu dukundur ketuk ong lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong ora pati duka mono suwane Antarja adiku ing jangkar bumi cetha ngobak-obak kalawan penggaling Kanjeng Rama Prabu Ndorowati. Antarja sing gedhe pangapuramu Dimas yen to rewong tuaku Kanjeng Rama Prabu Ndorowati ora keduga sowan marang praja ing Amarta. Mula si adi tak jaluk Kundura Yayi. Kundura aja nganti gawe murkaning pun Kakang Indraju Trisno. Yen si adi gawe murinaning pun Kakang opo kelakon aku mentolo karo adiku Antarja ing jangkar bumi Yayi. Antarja tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya oh ora nanggono magawe gelari rawang wang oh boten pangling kados Kakang Mas Tijo ing merpeki dateng jasad kula. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Mas. Yo.
Dimas Sondorjo tak tompo ora liwat pengestune pun Kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayaroning kasantosan sumengga awak bodrander paduka merpeki dateng papan anggen kula anenggo dateng Kanjeng Prabu Indrawati kula nyuwun pamunten menawi dipun parangaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa Kakang Mas Sondorjo wonten timbalan waktu dina iki aku nampa dawuh pengantikaning Kanjeng Rama Prabu Indrawati lamun aku ingin kinen menehi wangsulan kelawan adiku lanang Sondorjo purhananira Dimas yen to dina samengko saka akeing pakaryaning Kanjeng Rama Prabu Indrawati nganti wektu dina iki Kanjeng Rama Prabu wis mutusake yen to ora bakal suwan marang Mrajeng Amarta mula si adi aja nganti kudu peksa kelawan Kanjeng Rama tak jaluk lunggar penggaling si adi Sondorjo supaya kundur marang Mrajeng Amarta sawise ketemu kelawan paman-pamanku Pandhawa matura yen to Kanjeng Rama ora kedhuga suwan marang Mrajeng Amarta awit negara Amarta utawa negara Ndrawati lagi ketaman pegebluk kejaba saka kuwi akeh ingkang kudu dadi kewajibaning Kanjeng Rama gone maranata marang kahanane negara Ndrawati Sondorjo nyuwun pamunten sampun dados prasapanipun ingkang rayi pun Sondorjo menawi ngantos kula wangsul dhateng negari Amarta mongko mboten sareng kaliyan tindakipun Kanjeng Prabu Ndrawati sakmangke kula badhe dipun dukani agengipun dipun pidana awit kula mboten saged netepi kewajiban ingkang sampun dipun pitadosaken para Pandhawa dhateng rayi pun Sondorjo matura yen to Kanjeng Rama ora kedhuga rawuh ana ing Mrajeng Amarta upami mekaten kedah saking panganjenipun Kanjeng Prabu Ndrawati piyambak mboten saking paduka Kakang Mas Setijo Bomo Nara Kasura Sondorjo wonten timbalan aku kuwi kakangmu aku kuwi kadang murdo apa sira yayu ora percaya marang Setijo nganti apa kang dak kandhakake iki mau sayekti pengendikane Kanjeng Rama Prabu aku ingkang dadi lantaran lah kok sira yayi Sondorjo maido karo apa kang tak ngendikake nyuwun mapunten sampun wongsal wangsul kula aturaken kula wangsul wonten negari Amarta menawi kula nampi dawuh pengendikanipun Kanjeng Prabu Indrawati menawi sanes Kanjeng Prabu Indrawati bebasan Jawata mandhap wonten ing ajenganipun ingkang raying jangkar bumi kula mboten badhe bangun miturut ing mekaten nyuwun pangapunten Kanjeng Koko Prabu Stijo Bumana Kasura Jaja muntap lirik netap duka yayasine pe Netra kocak ngondar andir Lho yen ngono padha karo si Adi wani karo pun Kakang mboten kula mboten badhe wantun kaliyan paduka Kakang Mas Tijo nyatane si Adi ora percaya kalan pengendikaning pun Kakang kula nyuwun pamunten ingkang dados nalindra wonten Ndrawati menika Kanjeng Prabu paduka menika nuwun sewu putranipun nyuwun pamunten mboten atus kula mboten pitados kaliyan Kakang Mas Tijo nanging wongsal wangsul kula aturaken sinten kemawon ingkang paring dawuh menawi sanes Kanjeng Prabu Ndrawati kula mboten badhe pitados welah dalah yen kula pancen kowe bakal wani karo pun Kakang Sondorjo Bloko Suto blakutang terus terang aku ingkang gondeli lawan Kanjeng Rama tak blakake sisan gandeng kowe ora dikono kandhani kanthi becik-becik aku ingkang gondeli kowe kena mboyong Kanjeng Rama watu iso nugel janggane kadangmu ing Traju Trisna Sondorjo Jaja muntap lirik netap duka yaya sinipe netra kocak ngondar andir ketok lorekmu ketok gedhoamu kowe Kakang Setijo aku wis ngerti marang apa kang ginebeng jroning penggaling Kakang Nara Kasura yen ngono cetha tindake Kanjeng Prabu Kakang Nara Kasura ingkang mambengi mula kang sanga kuwi yen pancen kuwi sayembaraning Kakang Setijo Bumana Nara Kasura Sondorjo ora bakal mundur sangkah sepiro kekuataning nalindra ing Traju Trisna bakal tak dadaki legane katiku wah krasa tanganing Setijo Parade
kaget siung pengapit. Kulo tingali saking katebian Nanggil Antarja Bandayuda kaliyan Nanggil Narakasura. Kasinggihan mekaten paman. Kulo jago-jago. Ngantos kulo totoan kaliyan Kakang Udawa. Menang sinten kulo nyepeng panjenengan malah kulo kawon. Bu piye? Ora ana bubukan. Kudu ditotohke meneh. Wis manut kula niku nderek mawon. Dados pundi nggih? Kula menika gumun. Gumun sebabipun menapa? Ingatasipun kula menika mengsah Kakang Setijo paman. Nalika semanten kula dipun cokot. Kula imut bilih Kakang Setijo Bomo Narakasura menika nggadahi kasekten saged nyokot kadidine Denawa. Tumunten kula ngedalaken daya kemanden nggih menika kula nyembur Kakang Setijo gladran nanging kados menapa kageting raos sing manah kula. Sareng Kakang Setijo menika imut Purwodasina, lha kok piyambakipun ugi saged nyembur ngantos kula dawah kalenggak. Terus kula gumun kok ya iso isane Kang Mas Setijo Bumana Narakasura menika ugi nyembur. Kula trimut Angger Setijo menika ugi wayahipun Sang Hyang Nagaraja menika wujudipun ugi sawer. Menawi jeneng ngandika Angger Antarja menika gumun menika kula nuwun sewu. Menika mboten nama mokal, panjenengan mboten mangertos sejatosipun. Dados pundi? Kawon menapa saged unggul? Menawi kawonipun dereng ning petangan kula kok menawi ngantos sak mangke kula kalah lak kula ngisi-isini nek pancen kalah mundur. Lho. Menawi kula mundur sing nandangi kula nuwun sewu paman panjenengan nampi dukanipun Kanjeng Wandurawati. Kula caosi prisa, kula saniki pun medal saking Nayaka Ndarawati. Lho. Medal dados pundi? Kula sampun boten dados senopati. Kula wis ora dadi patih nggih. Kula saniki pun boten kewengku peraturan negara Ndarawati. Mula kene jotosi Angger Setijo, kula ora ana sing ngelikke, wis wewenange Setyaki dhewe. Lah menawi ngaten kula semanggaken. Lah, kula terus semingga. Kula terus semingga. Ing ngestaken dawuh. Ning menawi wonten dukanipun Si Wandurawati sampun kula sampun dipun katutaken mboten kula tanggel jawab ya Mbak. Ning tanggung jawab tenan to Yayi Mas. Ning nganti enten napa-napa nika anak Ratu Ndarawati wis ben dasare wis bacut sengit. Kira-kira nek tekan kira tak ajari nek Kakang Udawa wedi melu-melu tak tanggunge dhewe. Oh nggih, ngestaken dawuh. Yeah.
no bapakmu. Berlah bali anggil tekan Durawati mesti gawe geger, mesti gawe kisruh. Anakne watak Yangkara murka Buti Candala nggo abrak apa. Ayo pancen tak agoni aku ngewangi Anggir Antarja. Ayo tangyo. Ratu Trajutisna musuh Sencaki gini ora gondres pira tutuk ngelekar ora eling. Sambalo. Semangkean padha kene. Ratoto tenang. Setyaki. Setyaki. Wonten dawuh. Mrene. Wonten dawuh. Lho, kok ngadeg jejeg? Aku ki sapa? Lho. Kula sampun medal saking Durawati lho. Sampun mboten gadahi kewajiban ketatoto krama. Lho la iya, ning aku ki rak ratu Durawati to. Lah sing ngarani tukang gawe boto ya sapa? Ora sembrono. Ayo tak takoni ngaku wae. Lungguh ngisor, aku ratu lho. Iye. Kowe iki sapa? Satriya Garba Ruci. Pernah karo aku? Mboten pernah napa-napa. Kowe iki adikku. Rumiyin. Wingi tasih ingkang rayi ning wiwit kala wau tabuh sedasa kula sampun medal dados Nayaka Durawati. Lulunun pamunten. Setijo kuwi sapa? Putra panjenengan. Kok tok jotosi? Ya men. Dasare apa? Sengit. Gawe geger negara Durawati. Kowe dudu Nayaka Durawati kok dadak ngewangi utawa kowe mbetengi negara Durawati? Kula tasih kawula Durawati. Mrene ana wong sing arep gawe geger negara kula, kula ora trima. Sapa wae sing arep ngutik-utik negara Durawati? Ajange ning dadane Setyaki. Lho la iya ning iki anakku. Lah ya monggo. Lah kok tok antemi? Ya manut sing antemi. Ngantemi kok milih-milih. Ngono to? Ngono wae. Arep ndi? Mrono. Lho. Aku ki ratu Gustimu. Kula niku kawula, sampun mboten gadahi panjenengan mboten niku wajiban merintah kali kula. Lunga ya sakarepku, ora ya sakarepku. Kowe entuk hukuming praja mergo ngantemi putra Ndarawati. Sing kandha sapa? Lho, sing kandha aku. Wong dihukum iku kudu ana seksi. Seksine ana apa? Seksine ana. Ling ngantemi dek kapan? Jam pira? Kejadiane nek ndi? Ora wae sewangsulan ya bebas. Wong edan ora gugu karepe dhewe. Lah kok dadi kabeh-kabeh padha wani karo Ratu Ndarawati? Udawa. Udawa. Wonten dawuh. Kok dadi kowe njotosi karo Setijo? Lho. Kapan? Lho. Iki mau. Iki mau kowe njotosi Setijo kok. Muni kapan? Lho, kula mboten rumoso njotosi kok. Kowe ora edan lho kowe. Setyaki karo Udawa saiki wis do wani karo Nata Ndarawati. Wani njotosi karo anakku. Nyatane kula ora njotosi. Aku weruh. Weruh kae nek ora ana seksine. Seksine sapa? Ayo, seksine sapa? Lah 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 la, ora gagap-gagap. Usah penak iki. Oh, lah demit kabeh iki. Anu semaning jajalanan sukertaning bawon lah kok dadi kaya ngono do wani karo Ratu Ndarawati. Setijo, setijo. Tangiyo, tangiyo nggir. Ayo, aku kantinan menyang ngersaning wong tuamu ya kowe yang negara Jastijo. Musik.
Prabu Baladewa menggerakkan panenggaing Pandhawa satru yang jadi Pati Raden Haryawerkudara sumamono Raden Janaka dadi tambuh-tambuh ing dalih nata ing Mandura bayana parigawe apa dene ing ngrayeng jadi Pati miwahing Madukara kepareng sowan wonten Garing Astina kawis tingaling ing lenggah sapungkuripun nata ing Astina Prabu Duryudana wonten satunggiling Brahmana anyar katon ing Sri Nugroho Kapriwado minangka dados guruning Sangya Para Sata Kurawa Pandhita Kleyang Kabur Kanginan nenggih ingkang peparap Sang Begawan Dewa Buddha ing jayandher mlebar sangkene ingkang sampun gantung sibo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posala para dinira tidem permanem tanono bane walang alisik nadyan gegodhongan tan ngemubah samirana dhateng mampah kabar semung swaraning pandhi gending gembrak kromasan tasih marambut karti sowang-sowang dadak sakuling manggi kawis tingal kapireng swara bendi munya mangungkung dadha tandha pilih sanata ing Astina Prabu Duryudana arsa medhar pangandikan sigra ngangsek genyong ngabyantara sanggane para kawula miwang para nayaka tuwin para sentana dadi kumangulo jeneng pangandika sanata ing Astina Prabu Duryudana iki dereng kababaring lisan Sring Astina Maha Prabu Duryudana ing Om sekar dinanti pindah kartikon pengendar ke
kretinan ning basa waka Sono maneka warna Pospiteng Udyono Myang Panjra Sarwarukma Ranggeng Manik Noro Narawata Om Bono Obrobrabanyo kangso mirat kenyaring teco leliwat Lir Kilat sisiring adet Om Om Wimbo kekondom re Minge Katiubing Maruto Maruto Mando Om Saparan Mangambar Om Leng-leng kati ningkang awan
sapa sapa Nikeng astino samantara tekeng Tegal Kurunaryo Yo Kresna laku Sireng Prasurama Miangkan Wacanaka Dulur Narada Kapanggya Tegal Wiluri Milu Karya Sang Bupati Bupati Dewang Sukmo nemah dinuwe ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubadara paman paman Hario Sengkuni Prayogakno ngira ngadhep ngarsaning manira pengira si paman ngabiyantara ning ngarsaning manira paman Patih Plasa Jenar kawlono nun kira anak prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara ngersa maduka anak prabu Ngastina namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk wonten ngersa maduka anak prabu Ngastina nggir Kula tampi dawah sami-sami. Bapa Merban Durna. Kasekejan wangen jeneng andika lenggah madening Datuk Negari Ngastina, Bapa Merban Durna, Bapa ing Sukalima. Astaga Kuswana sila bertapa swalu gimbal, sumaranti sumaranti hawela hawela. Lan mun inggih, Ger. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Wonten ing ngarsa paduka anak Prabu Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pujya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu Ngastina, nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekicakno anggen jeneng andika lenggah bapa Merban Durna. Kadhangipun kakang Dimas Werkudara prayogakno nggonira ngadhep ngarsanipun kakang Yayi. Duryudana kakangku ya mung aku ngaturake basaku katuru datumpo siat diatur bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang tampan ana dagegem dadiake jimat kadangipun kakang Yayi Arjuna dimarjanaka prayogakno nggone siat ngadhep marsanipun kakang kawula nuwun kakang prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepodo paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina Koko Prabu Duryudana datampa siadil ngaturke bekti kelawan pun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing asantosan paring maestu paduka amawahuna kabagyaning gesang kula Koko Prabu Koko Prabu Sawetawis Rawu jengan di Koko Prabu Baladewa wonten ing Datulya Praja Ngastina ingkang rayi ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandha padha paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayatur jagat Patih Indra Jala Dewaku Yayi
agar yo bombo ora sing manahipun ing Roko ing Mandura dupi kula tampiti mlanipun kadang kula Yayi Prabu Ngestina. Sowanipun ing Roko manggih widodane sekolah. Namung kaparenga kula ngaturaken pamujinipun ing Roko kunjuk kersa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi agar yo bombo ora sing manahipun ingkang Rayi Ngestina Koko Prabu. Boten langkung kasekit sakno angin jangan digolenggah. Non sampun boten kirang payogi pisuanipun ing Roko ing Mandura. Namun yang datu saken gawok rauh sing manaipun ing Roko ing Mandura. Titik kelenggan sak mangke. Yayi Prabu Ngestina amiji datang pisuanipun ing Roko ing Mandura. Supados kula sowan ngabian turu punter garing Ngestina. Gandeng nyatanipun nadian kula menikoti ini muwerdo. Nanging kula menika menika dados suwing para kadang Kurawa. Bolo dewa minangka dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun paduka Yayi Prabu agan ning Ngoroko tumunten bidal saking negari Mandura. Saksamunipun ning Ngoroko sowan wonten negari Ngestina, Yayi, keparenga kula nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna wonten wigatos menapa teka paduka Yayi Prabu nimbali dhateng ing Ngoroko ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nelingaken karna mastuti sabda paduka Yayi Prabu Ngestina, Yayi Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadhah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa, Yayi? Menapa wonten gandeng cenengipun kalian kalani dalanipun Yayi Prabu Ngestina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang ngembet dhateng katentreman negari Ngestina? Babar pisan boten. Namung mugi dadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sak mangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng paswitanipun satunggiling Brahmana kliyang kabur kanginan pandhita anyar katun ingkang namipun Bapa Pegawan Dewa Budha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedhaton dumadakan karawuhan satunggiling Brahmana. Monggo sareng kula pitang sedaya aturipun Brahmana menika kula wau inggih Bapa Pegawan Dewa Budha manggihipun karahayun lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Budha malah sak mangke. Bapa Penembahan Dewa Budha sampun kula inggaken derajatipun Sri Nugroho dening Kang Rayi Ngestina minangka dados pujangganing praja Ngastina. Rencangi dhateng putripotipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngestina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Budha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun. Malah mboten amung para Kurawa ingkang sampun suwita dhateng Bapa Penembahan Dewa Budha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka Kayungyun dhateng elmunipun Sang Pinandita Begawan Dewa Budha. Mila dinten samangke rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Budha anggenipun mapan utawi lenggah wonten negari Ngestina mboten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa. Koko Prabu Baladewa. Anjrah ingkang puswita. Kasiliring samirana mrih om sekar Naskandanyo maweh raras renaning driya Oh
Jagat masih saling ngubur tuh rawayat tuh jagat bila dalah yai lo nyerma pun ten menami namu babakan perkawis angin paduko ngerengko datang satu giling Brahmono ingin peparap begawan diwa budo meniko kalau wau mesini pun boten sisah paduko yai Prabu meniko tetarosan datang ngeroko yang manduro ternyata ini pun purbawasi susah petai pun negari ngestino meniko wonten pangwausipun yai Prabu ngestino menawi yai Prabu menika setunggiling nalindring kemenang jenangi bor dateng kawontenan ing Praja miwah kawula negari Ngastina iwa semanten gandheng ngono ing Mandura sampun sowan wonten negari Ngastina tumunten paduka yai Prabu paring dawuh bilih sepados ing roko ing Mandura sak mangke mengestoni dateng anggen paduka suwita dateng sang penemban dewa Buddha menika kala wau yai lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun ing roko ing Mandura kula lair batos jumurung dateng karsanipun Yayi Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pamunten Yayi. Ujaring kakek nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sebab kula nyuwun pamunten. Jaman sak mangke menika kula nyuwun pamunten kathah ingkang madeg Brahmana, kathah ingkang madeg ulah agama. Kata ingkang madeg satu giling resi pandito nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan anggenipun macak resi anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau malah kata-kataipun kelarya ngobak-obak jagat saisinipun mila kula suwun kanthi sanget menawi paduka Yayi Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling Brahmana kedah dipun tintingi langkung rumiyin dipun titi priksa langkung rumiyin dipun gelar dipun gulung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun inggih. Namun nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pamunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun pirsa. Bapak Prabu. Pirsa piyambak. Benjang tumapaking perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Mereka dipunanggep dening penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget ngegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Saptaharga ing biyasa ing Saptaharga nanging nyatanipun sami bentak sirah sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babakan kamukten tumuli sang Begawan Dewa Buddha gadah kegayuan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasdherekanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda mboten badhe gumelar wonten ing jagat lan mboten badhe lumampah wonten ing jana luka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa sampun boten wonten raos memangsaan menapa niatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau pitanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi mboten menawi dipun pitang kanthi agal-agalan kemawon menawi dipun pitang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae sae murungaken tiang perang menika sae sebab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan sing menang mesti dadi pindang sing kalah mesti dadi rempah menika wong perang kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging kula nuwun sewu sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pamunten Yayi tumrap ing ngoro kang Mandura menika bab ingkang ngayawara ngayawara kados pundi Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanesti ingkang damel gadah damel Bratayuda menika sanesti tahing gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika
Bratayuda sampun kinudra dening panguwasaning para dewa. Lah kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwaosipun ngumpuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda jaya binangun. Kula nyuwun pamuntun, Jayi. Menawi bab setunggal menika kula mboten matuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Mula ing sak menika babakan menika tulaturi metang langkung rumiyin. Samun ngantos sak mangke klintu margi lampahing pendolan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Kawu Prabu wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Prabu. Kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa panggalipun Bapa Penembahan Dewa Buddha. Menika langkung prayogi Bapa Penembahan. Ana dawuh menapa nggih? Kula aturi majeng anggen jenengan dika lenggah sak pejagung kalian Kakang Prabu Mandura. Monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda jaya binangun. Entuk lilahmu nggih Duryudana. Sampun kula caosi purbolan waseso Bapa Penembahan Dewa Buddha. Siang pantoro ratri among cipta pukulun ong tanono liwan kaeksi mila katur kang cundo mane rasa satra kengulun sumamba ing nuwun sewu Prabu Baladewa padha rarjo sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun. Yo, slamet ring sami kula Penembahan. Lho. Nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cacakaning Ratu Mandura. Selagine Ratu Ngastina tak dangu wae basa tata krama karo aku, lah kok kowe ora tata krama karo aku, mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok yo nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Aja ngawur gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama kuwi dienggo dening sapa wae. Kawula sak negara Mandura kuwi padha nganggo tata krama. Ning eneng negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane mung gampang. Yen kowe pengin dibasani, kowe basanana. Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Bar Kudara. Iya. Wis meneng wae rasa omong lho Bar Kudara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanana. Nek neng nggonku ana nek kepengin dibasani basanana. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek mergo tumrapaku wis wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sama padaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak padaning pendhita iki piye? Saiki iki tak takoni. Kowe nang kene dapukmu apa? Ingin sekawit dadi gurune Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi pujangga Ngastina. Mongko pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Monyor-monyor. Ya kuwi Bapa Penembahan Durna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa orang ana negara ngriya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndrasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapa Penembahan Durna. Pinten dawuh, Ken? Panjenengan boten sakit manahipun? Bab napa?
anggenipun wonten pujangga enggal wonten garing sino. Mana panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Gen. Boten sakit, boten, boten. Mangkene sakep dak. Op mama. Nopo? Op mama. Apa werku jarah? Oh. Ora takon aku. Iki ora climen ding ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa ning kene wis ana pendhita. Tur ning kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kaya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga ning Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrupanake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondhang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh. Ning rekodo regejekan rebut bener. Regejekan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungso pinaringan akal budi kuwi diwenangake budi daya. Sapa ngerti yen to pambudidaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng? Apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadunyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget Seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya Pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku nyukun percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat sranane? Syarat sranane pancen wis ana. Lho. Syarat sranane wis ana. Wis. Syarat sranane iki ming loro menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna, sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine lecek, gedhoane reget. Siji wong Darawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar, wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Lanat sukertane baune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani iku adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngecom mandrem ning ngucap nang arepe Baladewa, kowe bakal gawe serane nata Dwarawati. Ora weruh, pribadi yen to iki kadange werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati, arep mateni karo Semar. Durung iso kae patine wong loro, kok tak kandange adiku dadi apa wae. Ye
pandhita kang ginarwangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngajaping madu sarine ing tawang. Pindha Kumbang ngajaping madu sarine ing tawang. Paman Arya, wonten dawuh nggih. Antos dados kaudus mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kula wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun Sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk. Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora matuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Lah nanging menika mangke ngutho atiri lho Penemban ngutho atiri. Menawi ngantos sang Prabu Baladewa menika kala wau tumuntun majar wonten negari Ndarawati wadul kalian Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan boten ngertos kadadeyanipun Nata Ndarawati. Nadyan tinemu Taruna saking Nata Mandura. Nanging kadadeyanipun sasat ngumpuli kadangipun Werjawa menika mbebayani, Nger. Mbebayani Penemban. Dara, opo? Kok meneng wae kit mau perkara. Wah, yen ora didangu aku ora wani munjo atur. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen Nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna wonten paring adhawu. Malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku sagu. Mbok dawuhi munggah gunung. Mudun jurang yen perlu njegur segoro aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno dawuhing Penemban Dewa Buddha. Yo. Bapatine Nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae nek kowe iso mboyong kunarpaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Bermara remangus wumya ngambrengeng. Kadhi karo naning kaswase dosang Kunto Astratmaja. Longlong lalu mangulati Surya mangrangsang wayah. Ucap kacarita legek ing griya Sang Werkudara. Dupi midhang sabdanipun Sang Penemban Dewa Buddha tambuh-tambuh sutaning galih. Paran margeng arsa tinempuh datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Katrenjo geger njaba.